Terus panglipur panjenengan sami. This is Jeglek Production YouTube channel. Kasih Lintang Asmara, Lintang Asmara, makarya sesarengan. Panji Mataram. Asik. Monggo Kang Mas. Siang pantara ratri mung eling manis sing Sik ditudingi kono aku nang ngarepe yo. setiaku iso anduweni marang sang Hyang Sulasmi. Rasa kangen kang lipuri. Bulan dadi saksi. Upayane datang balik jani. Janji supaya mati, supaya mati. This is Jeglek Production. Panji Mataram Istimewa sakjose lagi Yajeng dalam wong ayu pripun Kang Mas tresnamu kinarya tombo soha susatro ning sampenku wong bagus antep no rasa atimu tresnoku tulus jroning kalbu. Arungi ombak segara tresnaku ora bakal seno. Senajan nyomo uncap sokoroku wis tresno rapi sudi bisana. Wis kebatut mancing jroning kalbu Ece Kang Mas paribasan kaling-kalingan segara kaling-kalingan gunung sewu tresnaku tetep mancing diajeng apa iya mancing satata ngapusi tenan lahir batin diajeng masa wis to wani sumpah ngapusi tepen tenan diajeng monggo indah dalam siang pantara ratri eling manis sing ati duweni marang sang Hyang Sulasmi. rasa kangen kang liputi bulan dadi saksi upayane datang balik jani janji supaya mati supaya mati. Wahyu profesional audio sound system. Dinta Host teknik kostumnya Jogja. Wong ayu tresnamu kinarya tombo satro ning batenku Wong bagus antep no rasa atimu tresnoku
asmara.